nggak dari kaca dirugikan niko merengati karena jalan pun sepindah nyarat merengati kendaraan mungkin itu dan pun kaca pun itu izin jawab sarang-sarang ikan bisa dibuat pandangan studio sarang-sarang nyanyi pun masing-masing pun jawab sarang-sarang jatah dan pun inap dan nopoi kaca pun dan pun anak jawab bisa jawab sarang-sarang pun itu izin jawab dipun inap bisa umur patekak niki anak berami ngetalakan rezeki ni pangeran arupi angan kaya pun saking kacati pun kangge berani kangge milujengi anak dalani pun ugi kendaraan ingkang dipun pundhut mungkin dirahmi pinaringan sehat milujeng wijaya benar merguyub rukun cakulo wargo sakubah mujaipun saksatan turukipun mugi kacau dini kutawa mugi kendaraan yang ikut bulut saketol kendaraan mintang berkah barokah dipun agem dening sederek rahmi cakulo wargo saketol kuat merujung dipun arahaken dateng kawerjengan di tepihna saking kudu coba bilai bebaya menapa mawon mugi dipun arahaken dateng kawerjengan sehingga dipun agung saketo awet saketo wilujeng dipun agem wiwit dinten menika saterusipun sampun ngantos wonten jambikala tansah dipun paringi kasembadan lan dipun paringi karenjingan sehingga ayem-ayem tentrem dados bondo ingkang barokah lan dipun paringi awet dipun paringi saketo wilujeng saarahipun dipun beto teng pundi kemawon saketo ngarahaken dhateng kawilujengan manggya rahayu wilujeng manggya rejeki ingkang murah berkah lancar usahanipun kanthi wilujeng widodo pinanjangur ugi nyuwun tambahing pangestu dumateng para sederek sepuh dalanan ikan sami dipun aturi rawuh wonten dalem mriki sedayanipun kini ingkang sakbab mbutani dinten pitu pekenan gangsal sasi rolas taun wolu windu sekawan kempalipun dinten kalih rinten kawulan dalu pinuju dinten napa niku bau Senen Pahing saterusipun sampun ngantos wonten jambi kala tansah manggya rahayu wilujeng ditebihna saking gudhul nyoba bilai babaya menapa mawon ditrakna kawilujenganipun sehingga ayom ayem tentrem wilujeng gansah gampil anggenipun nyambut dana asal rezeki ingkang murah berkah barokah lancar ujahanipun kanthi widodo pinanjangur ugi nyuwun sampeyan pangestu dumateng para rawuh sami katuran narak dunya ini kang sabab mbutani taun rugi dateng leluhur ingkang dikalakal bakal bubak yasa ibu Sundayu kerusi banjar pekasan Tegal Tamriki ingkang manggen ibrah kawan gangsal ingkang dipun menggai pramila sedaya dipun buktani dipun cabi bukti mugi-mugi tansah datengna lan ngembani jangkung saubah mesthiipun sak saban purukipun anak kula bisa ketel seger waras sehat wilujeng widodo pinanjang nur ugi nyuwun panjenengan pangestu dumateng para rawuh ingkang sami katuran binara sedaya dening kang sabar mbuktani cabukti dumateng
Nini among kaki among nini selamat kaki selamat ingkang manjing dateng dasakipun Robi pramila dipun wapai dipun kawunengani dipun bebtani mungkin kita sah membani sampun ngantos belah jahatan sampun ngantos budur jono tansah jangkul lan membani rintan kawalan dari saubang seipun saksaban buruk pun mugi manggyo rahayu lijeng lan dipun paringi widodo pinanggamur anggenipun rumah emas sageta ayo manjang tentrem lijeng kuyubupun sak kula barkanipun kuyubupun sak tangga kepalipun mahanan gangsa gampil anggenipun nyambut damel pada rezeki mugi mugiipun paringi rezeki ingkang murah berkah barokah lancar usahanipun kanthi dipun paringi panjang umuripun wiwit dinten menika ugi sareng-sareng sedherek ingkang dipun aturi rawuh nyuwun dumateng asmanipun Gusti Allah mugi kasembatan kinabalan lanipun kanthi wijeng pidodo pinandhangur angsal pamit tumipun sedaya sepuh sakalane kang sami katuran pinarak sedaya tinggal sabar mugi bukti nyuwun sabab dumateng para nabi para wali para wiya para suwaga para kiai para santri sedaya dipun cangki bukti dipun suwuni sapa pun mugi-mugi anyapa pidat.